layangmu wis tak tampa wingi kuwi, wis tak waca apa karepe ngatimu, trenyo ati iki maca tulisanmu, ra krasa netes eluh ning pipiku. Layang kangen, umpama tanganku dadi suwi, iki uga aku mesti enggal bali. Jur kepiye maneh merga kahananku cah ayu entenono tekaku. Suwarto Langgeng buat beliau, Suwardi Mas Didi Kempot. Layangmu wis tak tampa wingi kuwi, wis tak waca apa karepe ngatimu, renyo ati iki maca tulisanmu, ra krasa netes eluh ning pipiku. Thank you, alhamdulillah.